pinaringan lestari langgeng widodo satemah samawa. Yo amin. Awak dhewe pancen sing ditimbali sak kanca saka warga laras Ngayogyakarta. Yo matur sembah nuwun. Iki awak dhewe sak kanca warga laras wis ditimbali ana ngersane Bapak Suwarjo. Malah iki aku ya mundi dawuh nggon babakan Rembuk Wigati nggon lakone iki aku karo kowe sing didawi ning mengko nggon bagian sabetan iki panjenengane ngresake antarane Mas Gading utawa Mas Gadang. Mas Gading karo Mas Gadang kuwi putra tilaraning almarhum Ki Seno Nugroho. Nek karo Mas Gading awak dhewe wis kulino, wis bola-bali. Mula iki gentenan dasare anakku Gading iki gandeng pas malam Selasa iki ngepasi pas ora libur sekolah mengko nek kokean izin ndak ora prayoga mergo saiki ketat tenan kakean izin mengko ndak malah ora prayoga dadi mayang ya mayang ning studine nggone ngudi oneng bangku sekolah uga kudu diudi tenan sesuk ana kala mangsane. Heeh, mula iki gentenan anakku Gadang iki ya ora ana bedane mengko nggon bab sabetan iki tak pasrahke karo anakku Gadang Prasetyo. Oh ngono, heeh, dadi kabeh ben rata. Oh ngono, saiki mingkari seneng-seneng ya. Ning sadurunge awake dhewe seneng-seneng ya nduk ya, mumpung iki isih wanci prayoga, mumpung iki isih dirawi karo pepunden lan sanak Gadang, dasare panjenengane almarhum Ki Seno Nugroho ki ya wis wola-wali ngirit karo kanca-kanca warga laras ki wis bola-bali sowan ning tlatah Jakarta kene sak kiwa tengene. Mula aku ingkang pinangka dadi wakile keluarga besar almarhum Ki Seno Nugroho nyuwunaken pangapunten dumateng ndika sedaya mbok bilih salebetipun almarhum Ki Seno Nugroho menika caos panglipur menika wonten lepatipun kula ingkang pinangka dados wakile keluarga ingkang nyuwunaken pangapunten lan menika gandeng menika dereng ngancik caos panglipur nyuwun wekdal sekedhap kemawon sumene kangge kentun donga dumateng kadang kula almarhum Ki Seno Nugroho mugi alusipun Ki Seno Nugroho anggenipun sowan wonten ngayunanipun Gusti dipun tampi lan dipun tampi sedaya amal kesaenanipun lan dipun apunten sedaya dosa kalepatanipun satemah Ki Seno Nugroho dadosna sedha ingkang husnul khotimah. Amin. Khususon ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis ngene mingkari ngaosi panglipur utawa seneng-seneng. Dene wigatine iki mau ya wis tak aturke, malah iki awak dhewe kejaba iki didawi kanca warga laras komplit saka Ngayogyakarta iki panjenengane uga ngrawuhake bintang tamu. Bintang tamune sapa? Ana wanita loro. Wanita loro sapa? Siji wanita tulen sing kaping pindho wanita salah kedaden. Oh ngono. Sapa sing wanita tulen? Sing wanita tulen ya panjenengane Mbak Elisa Orkalus Alaso. Sing wanita salah kedaden Mbak Inces Aprilia. Ya wis ayo dijumenengake mboko siji. Saiki anakku wedok Mbak Elisa dhisik, mengko nek wis njur gentenan Mbak Apri, mengko nek bar Mbak Apri terus wong loro bareng. Dadi ben wektune dipontho-pontho. Ayo, saiki panjenengane Mbak Elisa supaya jumeneng dhisik. Jebul kae anti-anti Bye.
Lah, selamat malam Sugeng Dalu, Mbak Elisa. Ngaturaken wilujeng dalu, Mak Limbok, Mak Cange. Inggih. Sehat. Kawartosipun kula sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Puji Gusti sehat. Wah. Mak Limbok, Mak Cange sak rombongan dos pundi? Pangestunipun pamujinipun kula sak rencang tansah pinaringan kabagas warasa. Ah, syukurlah. Wah, jane lok tenan kok piye siji iki wis wingi pentas ning kono bar kuwi ngetan meneh ning Jawa Timur saiki ngulon meneh ning tatah kene mongko iki panjenengane kit mau esuk. Ah nggih. Jane lok tenang. Syukur menika nggih kula anu nggih karena warga laras karena Ki Seno Nugroho juga saya Mbak Tatin terus bisa muncul juga dikersake di mana tempat. Ya termasuk kula sak kanca barang boten mungkin. Kebetulan Pak Suwarjo ini juga sering nonton di YouTube ngaten. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu sedaya mawon. Wah, luar biasa. Tadi siang rame, malam juga rame. Semangatnya luar biasa yang PWKS, apalagi nih komunitasnya macam-macam ya. Wah, elo iki. Matur nuwun dirawi pirang-pirang iki. Apa nah ya KWN? PW apa PKWL klasik. PKWL. Wah, kemarin waktu di Mabes Polri itu ternyata banyak sekali komunitas-komunitas wayang yang dibuat plakatnya Pak Getar. Jadi luar biasa, jadi kebanggaan kita semua. Niki Paguyuban Sleman Manunggal Sembada Wilayah Dipok yo kepareng rawuh. Dari Sleman juga rawuh. Nggih, rawuh. Luar biasa. Dari depan rumah panjenengan tadi juga ada tetangga panjenengan saya ketemu sama sinten, ibu. Siapa ya? Nah, pokoknya tetangga jenengan berarti kan daerahnya enggak cuma Sleman, Bantul juga ada. Oh, Bantul juga rawuh. Mungkin Gunung Kidul juga, Semarang, Ambarawa, Bandungan, pundi malih nggih? Wah. Purworejo, nggih luar biasa. Ini luar biasa karena memang yang punya hajat juga orang yang luar biasa. Pak Suwarjo menika. Wah, tamunya itu dari pejabat sampai pedagang semua kalangan tumplek black wanting mriki. Iya, wong iki nyatane cartane ning kene ya akeh banget iki lho. Contone turut mengundang Bapak Dr. Kiai Haji Muhammad Idris. Ana meneh Bapak Insinyur Haji Imam Budi Hartono lan akeh banget tak wacake iki ora rampung-rampung iki. Nah, iya, saking kuwi nunjuke terbukti piye? Terbukti bahwa beliau itu orangnya serawungnya itu jembar. Nggih, banyak sekali kenalannya terbaik dan apa ya, grapia nggih. Terus sinten mawon kok kenal kalian Pak Suwarjo niki lho luar biasa. Ya, tadi kita juga udah menghibur di siang hari. Si Inces yo wedi, Pak. Soalnya ke Satpol PP. Dewe didikaro. Mulane kok jane iki kontrakane ngawantok tekan bengi ning daripada mengko ning kono malah di anu ora ya malah terima sisan bengi ya. Iya, makane. Ning malah meneri ana kancane. Iya, syukurlah Inces iki. Ngaturake kanggo temanten kalih no aku mau wis ngaturake saiki dening panjenengan. Nggih, kula ambali malih wosya nggih kula sampun dongakaken. Samenika kula ambali kula mendoakan temanten kekalih semoga diberikan kelanggengan anggenipun bebrayan, sehat diberikan rezeki yang lancar, sukses keduanya termasuk anak-anaknya nanti. Amin. Nanti saya berharap mungkin Mas Wahyu dan istri bisa bergabung di atas panggung Pak Getar. Wah, nggih harapo panggunge dhuwur ning menika tandha katresnan nek iso ya diatur syukur karo panjenengane ingkang mengku gati. Nggih, nanti saya sama Inces akan menemani kedua temanten dan memperkenalkan kepada penonton, kepada halayak. Betul, mumpung menika di live streaming lumantar Lumantar channel Calang Seno. Kalian mau pemawon? Niku mawon nggih, satu tunggal nggih. Kalih Ki Seno Nugroho. Ki Seno Nugroho nggih. PWKS Jabodetabek juga ada nggih. Matur sembah nuwun. Mas Olin yo kepareng rawuh. Nggih, wah luar biasa ini teman-teman lawas semua berkumpul kembali. Nggih, menika saking PKWL wonten Bapak Dikari Putra Sugino. Dikari Pak Dikari ngono wae terus ana penggemar wayang kulit sejati Mas Budi Susilo ya kepareng rawuh. Iya. Wah, oke banget. Terenyuh itu Pak waktu di Mabes itu ada plakat PWKS. Wah, saya terenyuh sekali karena memang langgeng betul penggemar-penggemar Ki Seno Nugroho sampai sekarang. Jadinya ketika dipanggil PWKS, wah dong ini aku rasanya terenyuh. Dan terbukti ya, tiap warga laras menika pentas wonten teratas Jakarta sak kiwa tengene kadang-kadang sing ten mriki ana PWKS Jabodetabek, ana PKWL ya do rawuh nang kene. Wah,
Elok pokoknya. Semuanya sekarang bergabung sebagai penggemar wayang nasional ya. Oke, niki kula ajeng aturake setunggal lagu rumiyen untuk temanten kekalih. Sing baku sing dienggo temanten kekalih nomor 2 iki perkara pamundutan mengko ning sing baku dienggo temanten kekalih. Betul. Menika sekalian jumbuh kalian request dari Jambi ada Pak Muslim itu kok sesuai ini mintanya Setyo Tuhu bawa Sido Asih jadi pas untuk pas untuk temanten kekalih dibawani no alon-alon bae wektune isih dawa nggih tesih panjang pelok nem wah iki Mbak Elisa iki cara-cara ceki ngono nukang iki to nukang to Pak nukang iki tegese nyiwonengen oh mau esuk tekan sore ya wis nyampur sari dadi bintang tamu bengi iki ya wis dadi bintang tamu wah jan ngiwonengen bocah kok kaya ngono ya nggih ning pangapunten biasanipun kalau BL saya iku dari awal sampai selesai tapi ya biar ini semua apa, maklumi karena Mbak Elisa wis dari pagi sampai sore nggih kula aturaken tawani ya dibawani di ilustrasi suling ora la iya no kaski keter Pramuji Widodo iki mau sepote dimainke sama campur sari nggih sepote panjenengan niku lho oh iya aku sepot-sepot lawas bareng aku ning ilustrasi mau kae pula kae sepotku gawean 2002 kok isih muni weh lah kae suwuk koda gaweanku ya isih muni ning sing ngibo tak kira ora keling ora ngerti nek kuwi gaweanku ning sapa-sapa uripku tak nggo ngamal kok nok tak nggo sedekah kok nok tur ya aku gawe karya ngene iki ya nyatane iso dienggo nyambut gawe piyai pirang-pirang ora to nggih memberkahi ya mas seniman seni ya nok dibawani ya nok ya payu bendino piye jope luar biasa jadwale padat kok suarane sih bening kaya ngono iki lho wah nggih mboten ngertos e kula niku kagan mangan kadal paling jamune kadal ngono piye kadal niku wonten sing ngenai resep kadal Jawa kaya iki ya dirawi karo pepunden dalang. Pepunden dalang. Sopo panjenengane Ki Dwi Duwer. Pandower. Kae piyaine lenggah nuwun demung kae. Sehat selalu Pandower. Wah jan nek guyu ya khas ya. Khas. Aku iki apike dijejerke Solikin jan kaya gentara gendiri. Oke dhisik le nembang Mbak Elisa mergo iki diaturake kanggo temanten kakung lan putri mengko nek wis njur macake request-request. Yo nok lanjut. Yen cedhak tansah mulat. Sita ase pindo mimi lan mintuna ayo nimas bareng hanetepi wajib neno neno sita ase pra
langsung langgame no sing nganyut anyut kae yuk. Makasih. Jan opo sitik-sitik keplok lo Jan iki Jan malah keseneng aku. Kon aku mabur piye lo kaya doro. Makasih nggih, Pak. Nggih langgamipun nggih Pak Gebet. Ya, langgam setya tuhu. Aku kang setya satu yang suarane yo sekong pokoke yo dijogo tenan nok kesehatane nok. Nggih, Pak Geter, nggih. Pokoke piye carane lah iso. Niki kula nggih seneng ndek kadang sak menika mengke nggih. Nggih, niki. Nggih, bagian sabetan pancen sing dikersake panjenengane ingkang mengku gati antaraning Mas Gading apa Mas Gadang. Mas Gadang. Biar gantian juga. Iya, gantian. Apresiasi. Iki request iki mengko bakal akeh iki panjenengan ngersake sak lembar apa satu kali aja. Satu kali aja berarti iki mingki mingkari lagu sing dhe utawa sing terakhir terus wuk ya. Nggih. Ya yuk lanjut. Mugian to matur nuwun ya Nduk ya. Anjir. Ya, ben ketenan Mbak Elisa ben lenggah. Saiki gentenan Mbak Inces ben jumeneng mengko nek wis njur piyai loro dijumenengake bareng-bareng. Ayo Mbak Inces Aprilia. Aja ninggal aku trimo bunceng. Yeah.
sangit. Injih, sugeng dalu Mbak Yu. Alhamdulillah, saged pinanggih wonten papan menika. Wonten dalemipun Bapak Suwarjo sekalian Ibu Kasih. Ibu Kasih. Wah, matur sembah nyatane panjenengan ya tekan bengi sisan. Lah nggih matur sembah nuwun Pak Warjo. Wah, jan rezekine mesti lancar, mesti pahalane kathah. Lah gelem ngopeni banci iki parah. Parah. Iya. Sing bingung sing gawe poster. Lah pripun? Ah, awal mulane kan kanca-kanca kan ora ngerti nek Mbak Inces kuwi bengine ya melu dadi bintang tamu. Wis di apa ming bintang tamu ini Mbak Elisa tok terus gandeng ono susulan bintang tamu ini karo Mbak Inces digawin dadak terus aniki mau mlebu wong loro niku anu enten penonton sing nyaruwe pripun kuwi bancine sing ngendi sing dikira Mbak Elisa. Ayo pancen yo nek wong sing ora preso ya iso kapusan tenan ayo kaya ngono to dedek yadeke ya oleh kaya ngono to Mbak San. Nek kon jobane ketok wening ketok apik Mbak San dibuka lah ora to yo. Lato-lato. Lato-lato. Apa muni kira-kira nek dionekke lato-latone? Mboten wong ilang siji. Oh alah gaku. Bakunipun menika nderek ndedonga muji kagem temanten kekalih Mas Wahyu sekalian Mbak Astri. Mugi dadosa keluarga ingkang ayem tentrem bahagia mulia inggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Nggih, pinaringan kanugrahan wujuding golek kencana ya kuwi panjenengane Pak Suwarjo banjur momong putu saka panjenengane Mas Wahyu kali Mbak. Mbak Astri. Mbak Astri. Ya. Menika wau sak enjing antos sonten niku tamune bleber kawatah sanget. Ayo. Ning ra cucuk. Lah kula deg-degan kok kebak Satpol PP aku ngono kok. Tamune Pak Suwarjo ki kok. Lah nggih Satpol PP kabeh nek kula lek ora Satpol PP ra kudu-kudu ndang meneh apa ngoten nek kula. Ora wong sapa Satpol PP ki ora preso nak panjenengane kuwi menungsa salah kedaden kok. Nek kula senenge saking Satpol PP niku setunggal. Napa? Pentunge. Pentunge? Nggih no, lah nek Pak Satpol PP ra mesti mbeta pentung ngono kae lho. Ireng pak kuning bentuknya? Ireng kok nih. Lagi tau orang nggak cemeng tau nih kau. Ayo lagi Mbak Elisa mau ngatur lagi kanggu temanten. Penjenengan ya kudu ngatur lagi sing kanggu temanten kali apa? Ini nggak kagum temanten? Oke, sing ono apa ini hubungannya karo bab katresnan. Misal kaya dadi ati, apa kadung tresno, apa lah sakar mulah. Oke. Ayo apa? Kodang kuning. Oh, nek kodang kuning apa nggih masuk? Ya durung masuk kok ya. Jane nggih masuk kanggo perkara manuk kok ya. Tangenan iki lho. Nyenan men nggih slendro songo. Heeh. Kadung tresno. Oh, kadung tresno. Sing alus-alus dhisik. Iku request akeh tenan iki pokoke mengko diwacake mboko siji. Nah, nonenno dibawani lho, Nak. Nggih. Ketokno sing dadi. Oh. Tok asine lali nek wedi. Bareng tak timbali dibawani lho nok. Nggih. Lali karo jati dirine. Sinawang datan beseni. Niki nyuwun ngapunten swantene mboten kados biasane. Dereng pulih kula bar meskram. Bar meskram? Nggih, metune petelot nggih. Agar tak tokoni metune apa emang ngaku dhewe. Nyawang wengi ya leman rekasata lakonane. Suarane yo suara, wah suara ngira nek panjenengan iki piyai kaya ngono to. Wong wedok kok kon nyuara lanang to, Pak. Pripun? Ais persis kaya suara utri ngono kok ya. Hanggaraku itu ya
kawan. Saplak kula muda lemu ki sing ngendangi kok kaya terus ngono ya. Sopo? Oh Mas Kezban to. Apa ndek kono saking kelemon terus. Sorry lho Bu. Aku ora bermaksud piye-piye. Aku sing disawang ming wajahe tok kok. Lho niku mana hadap kok niku. Wong ayu lambene apa hang. Pripun, Pak? Suara lanang. Oh ya, saiki coba nek pancene menjenani iso nyuwara kakung ya dijajal suara kakung. Bismillahirrahmanirrahim. Ra popo dehe mung tekek karo anu ya ndak muni otak-otak sikek kok ya. Ngatur telak. Yen mati. Pun kados dalang ki kesban to. Aku wis kurup. Kembali suara wedok. Hangge. Lanang. Tresna kumbo. Wedok. Jaga. Kok iso lanang wedok ngono ya apa kira-kira nang tombole ya kan. Gampil. Piye carane piye? Ngempit. Sing dikepit kok endi? Atuh. Ki aku. Ayo dilanggamke sik, Mbak. Kuyuk keri Bu Ayu ki. Liyane sudah rampung lagi mangkat. Lamat was katon dijani yen bang. Akal waloko sing kepiye ngoro kondo. Kula sampun dinten niku kemutan kale panjenengan Den Mas. Kowe to? Ah. Nggih Den Mas. Mosok. Kowe kok ya gebangeten kok kelingan karo aku ki sing tok alap apa? Bapak kula. Heeh, bapakmu ngopo? Warok Suca Darma niku ngendika? Kula ajeng dijodohke kalih panjenengan. Nah, napa leres Den Mas? Tenane. Napa leres menika Den Mas? Ngene yo. Kene-kene dadi maju ngene. Dan awakmu. Mas kok mak-mak udune ya gemang ngono ya ora mak. Ya nek ngene iki urung ngerti maksude sak karepku to mak ora ngerti maksude engko terus gemang. Nggih Den Mas. Heeh. Piye-piye. Sejatine aku ki iki mau nampa dawuhe Kanjeng Rama Suranalameng Trenggalek. Nggih Den Mas. Yen to aku ki wis dijodhokke karo putrane Warok Sucadarma. Si cempluk Warsia. Lah kok malah kowe kok jarene dijodhokke karo aku ki? Napa nggih? Iya. Rama panjenengane ku ngendika kalih bapak kula, menawi kula ajeng dijodhokke panjenengan Den Mas. Bapak kula Warok Sucadarma menika saged ngalahke brandal-brandal. Nek perkara kuwi aku ora ngerti Kanjeng Rama ora nate paring pangandikan karo Broto. Nanging ngertine Broto bakal dijodhokke karo si Cempluk. Mboten Den Mas, kalian kula Den Mas. Ora. Kalian suminten. Emoh. Pripun to? Aja ngono to. Wis iki kuwe wae. Panjenengan niku sampun dijodhokke kalian kula Den Mas. Ora, ngene uga kuwi aja gelek. Ora. Aku ra iso aku netepi marang pangandikane Kanjeng Rama, aku kudu didhawuhke karo si Cempluk. Lah gek pripun Den Mas? Kula mun pun lam-laman saben dinten. Ya sak karepmu. Iki urusanmu, ning urusanku ki aku arep goleki si Cempluk bakal genahke ana ngarsane Warok Suranggala. Entene suminten Den Mas? Ora. Ora. Entene suminten Den Mas? Nyuwun ngapura suminten. Imbangi brongto kula lho Den Mas. Panjenengane kula wonten
mriki entene suminten kok golek cemplok. Ora ning lenggeret aja banter-banter sikilku isih abuh ya. Amun aduh-aduh saket mriki lho Den Mas. Iya iki. Saket mriki lho. Iya ning nyuwun sewu aku ora iso nglanggati apa kang dadi panyuwunmu. Dikarepo dikepono wae ya ora aku arep omong apa dadi iki lho. Dikepiye wae aku ora iso ngladeni katresnanmu. Lah gek kula pripun Den Mas? Nasib kula. Kula nameng tresno kalian panjenengan mboten enten priya sanes kejaba panjenengan Den Mas. Wong tresno kuwi ora kena dipeksa. Iya. Wong tresno kuwi ora dipeksa. Aku wis gebatut tresno karo cempluk. Nah. Perkara kuwi tresno karo aku. Aku moh nglanggati apa kang dadi penjaluk Den Mas. Ampun ngoten to Den Mas. Ora. Imbang ana brong to kula lho Den Mas. Iya, ngene iki anakku nonton ning nang ning gung. Ya ampun. Mboten bakal cemburu Mbak Endange kenal karo aku, Pak. Ya rombokmu barang. Lah kene wis aman berarti. Aman apa watake bojoku kaya Mbak Endang iki meng gojek lho Mbak Endang. Aku wae, aku Ora. Wis ora. Den Mas. Wis kono sekecange. Den Mas. Tega temen panjenengan kalian kula Den Mas. Duk.
Ibu. Nggih, lanjut. Sabda Panita. Selanjutnya ya, ini waktunya ngangsek. Disiapin lagunya klebus. Lagu. Klebus. Mas Lingga masih kuat? Kuat, Ra? Halo Pak Dikari, halo. Siap. Semangat. Nanti gini. Ayo Mbak Agnes. Semangat. Nanti semangat, kita. Ya, bareng-bareng. Ya. Mangga. Ayo Mas Trio. Ya. Spesial buat Pak Agus yang sudah nyamer 200.000. Makasih buat Kang Ateng nyawer monggo kula sampaikan. Langit tepatah.
Ferry, ini spesial buat Pak Agus. Juga masih ada satu lagu. Apa Mbak Ika? Mangkupura. Yes. Kompak. Oh iya. Yeah. Mangkupura, sekalian ya Pak ya. Ini sudah di aransemen oleh Ki Geter. Mas Lingga? Iya, pengendangnya didatangkan langsung dari Jawa Barat ya, Mbak. Oh, itu dari Jawa Barat. Iya, dari Cilarang. Cilarang. Oh, kayaknya bukan. Itu dari Ciwalakaci. Koko Beluk. Cikempet. Iya. Ayo, akan kendang. Ayo. Ayo Mbak Liza, kuat lah. Iya dong. Thank you.
opo sampai muka neng Semeru aku pura tutup penggawean. Karaokean nama buku sampai bunga neng Semeru aku kurang tutup penggawean turun Mbah Nuhun. Iya, gimana ini Mas Gading? Ya. Masih ada waktu enggak? Sekarang jam berapa? Jam 12. Pripun iki? Wah, manut. Isih kuat. Isih kuat. Wah, aku selalu kuat. Ini Pak Gino masih mau nyanyi Memanekmu ya? Jadi enggak? Sias Pak Gino. Jadi dong. Jadi, oke. Okay. Mbak Niko nonton sih, lu pun joget-joget Niko. Lah Niko. Wis rampung, musiknya wis rampung. Wis rampung. Siapa kaya? Reza. Oh Reza. Kon ma- maju Zah. Ayo. Joget. Joget. Monggo, Pak Gino. Monggo Pak Gino. Duetnya sama Mbak Kenes sih, sing dijaluk. Teng opo ya linggo meneh? Silakan Pak Gino. Oke Pak, kita berduet bersama lagunya Memanekmu. Langsung nggih Pak? Langsung aja. Tanpa buang layu.
sing tresno kang satu hujan tita kalihine ati kuka sananda sore sama Sapeng Gunung. Okay. Terus ada juga Ibu Hamidah tadi minta yang imbangan oka tersenanku 500.000. Ini mohon maaf Pak Soekarno, kita kasih satu lagu aja ya. Mengingat soalnya ini mengingat ya. Waktu ya, menyingkat. Okay. Jadi kita kasih Sapeng Gunung Bu Prastiwi ya. Ya, terus nanti imbangan oka tersenanku buat penutup. Buat Ibu Hamidah. Santai Mas Lingga. Kok kayak budget. Mbak. Niko lho. Ayo, pengen eh. Maju. Ayo. Joget maju no. Raketo nek joget nang kono. Maju. Monggo Bu Pras. Dua lagu lagi lagu lagi lagu. Iya. Dangdut ke sini sampai ya. Langsung dangdut ya. Sapeng Gunung. Sapeng Gunung. Yuk, cekat-cekat.